Ya ini pas mulai orang ngerti siswa sekolah jadi kok bukti aku pret.跟你们看这什么玩意儿？有人。Ciri-ciri wong lanang sing ngarepe selingkuh bolong. Ciri-cirine wong lanang lek bengi njaluk kelon tapi kok bojone omong wegah, sambat kesel, sambat ngantuk. Ya kuwi lho ciri-cirine wong lanang sing ngarepe selingkuh. Lah nyapa to? Wong lanang kuwi sakjane ora nyapa-nyapa, ya to. Tapi apa? Batin lan atine iki lara. Ngono lho. Jadi ojo sampe wong lanang kuwi kok disemayani aku kesel, aku ngantuk, ojo sampe bolo. Tingko sing bahayane lek sampe wong lanang kuwi ora gelem njaluk, kuwi kok malah bahaya bolo. Tingko iso ucul wong lanang iki. Ngono lho. Sama tak muni tenanan kuwi. Lho. Ya apa mlebu iki? Ngapa sampean ki? Aku mencret. Bek, gini anak omangan bareng sampean ngomong mencret bareng ki lho. Lah sampean tekon. Kula rata sahur sampean nesu. Piye to ki? Ngono ki mbok dingetne dhisik. Nah turi ki lho lagi nyapo, ngono kok ngomongane mencret ae. Weh, berarti kleru aku ki. Bareng ini ngono ya. Nah, Ngapa sampean ki? aku enggak nyapa-nyapa aku. Enggak nyapa-nyapa. Sampean ki lho, kok ya mentuk ning kono jan ndak sopan belas iki. Polane ora satokan takon ae. Katmu mbok takon-takoni ae. Iki lho sak brojol ki taine. Ngono wae dadak kecerek nang kono lho. Gendang ana. Dek, ndang celukna dokter Dek, aduh, selak bongkot gua, aku selak mati Dek. Mati. Mangane to, wis tuwek kakek pola. Ben kering, ben jaluk, ngono ki akhire. Penak Dek aku, penak iki. Ndang celuk dokter aduh. Ya wis lah, tak celone Pak Bagus dhisik. Pak Bagus siapa kuwi? Dokter sunat. Dokter sunat. Heeh. Aku se dokter sunat lho. Ya ben nyunat iki Pak wi. Wah, model lu kaya cara keton no ora nek dinggo man kok. Apa nek dinggo nek disunat dikepokne ya. Wah, jangkring ngamu no.